Mbah Walura kabeh seprangkat pamong desa rumah tangga bebeneran aja nganti awan bengi keluyuran mamaku balik esuk cangkeme mampu inungan alesane diajak batur melekan mamaku pegat balen mamaku sampai entok talake bulan rima bukatan uis nasibe balen maning mama RT 10 angger kayangan sing dingin tetep bae mama RT 10 gawe nyiksa ning batin hati sedih pengen sih bunuh diri priwenok serli kang ditinggal kering ora tangan yang kening penderitaan mama RT 10 sampean selalu ugal-ugalan coba kang maringin unge lan ugal-ugalane ingat ning katurunan anak wis doyan jajan bekat balen sampai entok talake mama RT 10 bulan rima bokatan uis nasibe balen maning angger kayangan sing dingin Mas Haji Ayah tetep bae gawe nyiksa ning batin kanggo mamaku masih kanggo bapak RT 10 kanggo kan Kaji Jono Papai Rahma nok cucu kanggo nok cucu sudah jalan syuting Papai Hando pemimpin lokasi pemain lokasi gede kanggo mamaku Haji Ropendi RT 10 sudah lagu Sumangga hati sedih pengen sih bunuh diri priwen keturunan kang ditinggal kari mamaku siapa aja mama orang tangan yang kening penderitaan kang tayim dalam sampeyan kang tayim gonta ganti wadunan kang tayim coba kang maringi nunge kan ugal-ugalan kang tayim inget ning katurunan anak wis doyan jajan lamun arep rumah tangga bebeneran Bang Didi Bejong bos podolan aja nganti awan bengi keluyuran balik esuk bos podolan cangkeme mampu inungan kang tayim alesane kang tayim diajak batur melekan kang tayim kanggo bos bodolan Bang Didi Bejong umi aja
oh